sithik ngene. Lho, kamu urus. Kering. Wong telu kesele macul lho. Oh, awan. Iya. Kok berkurang tuh iki pasukannya? Udah main thread. Oh, sapa sing main thread? Sapa Bakul? Oh, Bakul. Segerawu Mas Contong. Oh, Gus Contong ngono. Ya lagunya apa, Pak Manal? Allahumma. Oh ya. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Monggo papa pindah kakiat anggai pon salat sampun sami telat sami telat. Monggo papa tindak kakiat anggenipun salat sampun ngantos sami telat sami telat. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Milo ibu-ibu enggal tinggalmu ngelmu kang satu menjagakan tanah sangu. Bila ibu-ibu engkel aku tinggalmu ilmu kang satu becek kagem taman sangu. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Pramila pamirsa wonten ing dalu niki yen wonten lepate nyuwun pangapura. Pramila pamirsa wonten ing dalu mriki yen wonten lepate nyuwun pangapura. Lah iki mau nih. Awal lagune Rarapang kok disindut. Senani Pak Ketua. Ya. Terus apa Pak Mana? Laku. Oh iya. Kowe manut iki sing. Oh iya. Sing di ketuane saiki. Iki lemu dhewe. Oh iki. Iki. Oh no. Ya. Apa iki lagune? Pengti. Apa? Jaluk jadilan. Jadilan wae lagi iki wae. Wes kerep kaloro-loro atiku. Apa jaga isu pajanjiku. Nanging sliramu ora tau nyoba ngerti atiku. Kang tansah rekoso jaga rasa tresnamu. Sliramu dadi kembange ati. Wis tak jaga rino klewan bengi. Peno jaga ing mangsa ngelamke tresnaku iki. Sang kuwate kaya anggonku ngrukepi. Nanging aku ning wektu sing garos tresnamu kaya aku ora tau netimu. Ora sakabeh salah kuwi ono sliramu. Ning sliramu malah ngarani aku. Yen wancine nuturake tresna
Abang lagune ora rampung kok. Ora. Terus ke ora? Ya terus ke lah nanggung kok yo. Dit. Nanging aku neng waktu sing karo tresnamu kaya aku ora tau hatimu. Sakabeh salah kuwi ono sliramu, ning sliramu malah ngapusi aku. Ya. Apa lagi? Ketuane ra jelas yo, Man. Piye to? Oh iya, wajib biasane ya. Biasane apa? Osa. Peng piro? Oh peng 3. Iya. Padahal biasanya peng 8. Peng 8 biasanya. Oh. Kesel iki to yang. Burung-burung madang kata. Ya, kemana ngarep dhewe iki rupane wah. Nek madang ketok tenan kok. Oh. Polemese. Yo. Wajib Piye? Ya iki ping 3 kok. Manut Mbah Mul sing saya ini Mbah Mul niku. Mbah Mul. Piye? Meneh melayu-mayu. Iya.
Aku ndemono lan sasusure ibu aja kedolananmu dadi keguyu. Aku ndemono lan sasusure ibu aja kedolananmu dadi keguyu. Mono lan sajengker jare kula alus kula pun dijamin kaliyan Pak Wedhus. Mono lan sajengker jare kula alus kula pun dijamin kaliyan Pak Wedhus. Ha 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 ha. Mono lan saronto dilala kok bodol kula tiyang bojong sami maembo-embo. Dalan saronto dilala kok bodol kula tiyang bojong sami angembo-embo. Akai ana kuntul menta ning metelor negarane mamur dasar Pancasila. Kai ana kuntul menta ning metelor negarane mamur dasar Pancasila. Simbok mangan kupal teko dicampur santen mau menawi lebar nyuwun pangapunten. Simbok dahar kupat kok dicampur santen mau menawi lebar pamono nyuwun ngapunten. Bener apa Ra? Oh iya. Tambahi. Iya. Sancana iki mau sapa kok nganti sliramu makatake tresno. Ora nyono atiku kok ora ngira yen saiki uripku banget nelongso. Yen kelingan marang siramu ayu kaya rinucet rucet jroning atiku jaman biyen-biyene aku katon napa saiki aku iki katon napa. Wong ayu mung paling kumring sliramu.
Piye? Gede-gede barang. Heeh. Pak Monol, penak apa ora? Oh, penak. Oh, terus siapa? Yarfani, ping piro? Tak tareni ya iki ping piro? Ping pindho. Kae sing ngarepe ping pindho sing mburi ping 3. Oh, antes iki ngene kok. Iya, Jo. Yarfani. Ya Irfani ronce kembang wangine mungkin kumilan ojo sirone nyamengo miturut dawuhe pangeran. Ya Irfani ronce kembang wangine mungkin kumilan ojo sirone nyamengo miturut dawuhe pangeran. Turut dawuhe pangeran. Ya Irfani ronce kembang wangine mungkin kumilan ojo sirone nyamengo miturut dawuhe pangeran. Yes. Ya. Kabeh iki ora perlu diketuni janjiku mbiyen aku sakongan tani. Kabeh iki ora perlu diketuni janjiku mbiyen aku sakon ngenteni. Koe anakku muga dadi jodone ora kena prawane tak anteni rondone. Biyen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati. Pungkasane sliramu digawe loro ora wurung saiki dadi rondo. Nanging piye kabeh iki wis kepaco ibarat bubur bakal dadi sego. Mula ketonku iki tanpa
janjiku biyen aku sakon ngerteni kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak